Guys, oke, ceritane ke bojoku kuwi lagi posenduan lah, karena dheweke ya KPM ya kader barang gitu loh. Nah ceritane ke aku lagi meliburkan diri, awak lagi kepengin istirahat, malah nang omah jebulane ke rapatut gombalane akeh mbuh anu wis dikum omahe pating slarah kotor barang, aduh sedane kebagian nyuci ke. Tapi nikmati bayi ya lur. Oke, kerudung wong lanang ya pegawene apa bae mbok ya. Jadi wong lanang kuwe ora muru pegaweane golek duit tok, ya karo ngrewangi bojone barang. Kadang-kadang bojone yen lagi kesel akhir pegaweane tambah sing mikir. Jadi mikir kuwi kan makan pikiran karo nguras tenaga. Jadi ya saling membantu. Gue mbok ya. Iya. Bojone iki kaya aku apa ora? Ada ora gelem bojone pada angel-angel wis lanang ditukerna brambang sekilo bae lur. Makan pada angel. Kan nganggo singget-singget, nek ora dituker tambah ya kena. Nah, kira-kira bojone angel. Udu wedirimu wadon ke lu ya. Udu mundrane wedirimu wadon. Tuh, kekalan mati jeroane wis padha enteng malah gombalan urung padha kali. Kan repot. Arep manggo apa? Op dibungkus apa wis? Kan ya wis lah, istirahat malah nyuci. Aduh jan malah suara motor bojoku bali akhirnya tuh iya betul ya mandan kurung suaranya aku mandan apal tapi orang nggak ngene sih tanda-tanda dia di jam 12 barang dia tuh malah dopok baik ya wis disit ya bojone mbok bali kono domai.